karo saiki gentenan. Yo. Sinten Sing arep ngaturke. Monggo Mbak Tatin. Yo. Ya Tin. Kowe saiki mentelo nek karo Mbak Tatin kowe rek gur di mamah kowe kok. Kakekmu ometeng neh. Iki kudu sinden kok. Lah, Ketoke gapura sing wedi-wedi ngono kaya malah. Apa gapura? Gapura sing selamat datang. Sukino ndi Sukino? Ngapa tekan-tekan arep nyumbang ya sok mbenek lahiran ya ora urung karo nyumbang. Aku nek tok sumbange ora apa-apa kok nek nyuguh ramurwat beritamu tekan kono-kono kok le. Ora kok le ya Pak Seno kok yang geragas men. Ora geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentung-mlentung dengkulmu mlocot kowe. Mbak menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka ya, nyoto. Nek melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cempolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Iso ora iso. Kowe malah ngomong nek melakukan mesti iya ngono Iya, iki. kek ya ling lakoni nang endi ngono lho. Wis sak ngarepku kok. Ora kurang dalan. Yo liwat ngendi Jal? Sir padha irenge, sir padha senenge kok sing. Ora nek karo Pak Seno liwat ngendi? iki horor. Yo tekone nindake kok tekon karo aku. Kok ora gelem Aku ora mung sat mbok pasrah. Liwat. Oh alah Sukino. Liwat apa? Kok ngene ngapa? Cepake kadone. Cepake kadone rasa dikado iku. Yo bocah iki tak pateni kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Tatin, rasa sok gampang duka. Mboten kula mboten duka nek kali Iki mung nggo pralambang, nggo pralampita, nggo cecala, nek wong wedok iku kudu kebak ing pangati-ati. Serawung sak serawung sesuai dengan porsinya. Upama nampa tamu lawan jenis ya ning teras ae utawa upama kudu ning jero omah lawange dibuka dan durasinya aja malah mung glenik, sak madya apa pentinge. Kang Mas mboten wonten menika, wonten titip pesen menapa, titip paling menapa kagem Kang Mas. Wis sak madya wae nek mboten kowe entuk-entuk kene ajeng ngeterke tole sekolah utawa masak ten wingking aja malah glenik. Monggo ndak mriki pun bapakne bocah-bocah ra ning omah aja. Sapa? Umpamane iki kowe weling kang sae Kowe iki anu dheke muni meteng karo kuwi menggo sasmita pelajaran. Lho sasmita kok. Lah napa sasmitane? Ayo kuwi nek nemoni wong lanang sing wedok nang omah bojone ra ono ki nek nemoni ya ora ning jero omah ning teras wae. Nek jenengan ten pundi? Kono ora gelem nemoni lawan jenis kok. Terus ora gelem nek karo banci pancen didekemi 3 dina. Oh berarti ngono ta. Didekemi iki lho didekemi rungokno. Didekemi Mbak Mimin aja ning dalan meneh. Ayo tak arahke. Banyak 1000 jalan untuk mencari rezeki ora kudu tetek ning dalan. Diarahke antek 3 dina warah kuwi lagi klebu ning atiku. Oh. Lho ora kok didekemi Pak Seno ora. Ora kleru. oh terus Pak Seno nyanyi lagu pianone kan lho. Mindekem tak dekemi ngono. Wis piano, mari main piano kok tak dekemi. Lah kae lho, mindekem tak dekemi. Iya. Ben ra apa-apa, wis kono di puas-puaske. Iya. Iki mau nganggo rasa kapang karo Pak Seno. Saiki sliramu atur panglipur, asung panglipur kagem para pandemen ingkang wonten ing wagon miwah ingkang live streaming wonten dalan. Iki ana pamundutan Tin, sambel kemang iki. Ya, saka Pak Nur Cahya. Ya, monggo. Nggih. Diaturake bawani sik. Ya. Pamerno nduk katiasanmu. Bawane napa, Pak? Oh, mambiat mayon wae rasa aneh-aneh. Nggih. Gustine tesih lenggah napa? Lah kae lenggah ning kono. Ten pundi ta ra? Nang ngisor. Nyapa ta Mbak bilih Mas Jaduk tas lenggah mangke kolaborasi sanes wekdal nggih Mas. Nggih. Oh iya arep patutan rumah Jaduk iya kok. Mboten kersanipun kita kolaborasi dalam musikalitas ngaten lho. Wadake ora. Sapa-sapa kok arep dialog. Gusti Yudha sing kersa patutan karo kowe. Nek arep dientukke jarane. Badhe kasuwun dados abdi dalem ngaten lho. Ahawahau. Gepakan. Iya. Mambiat mayon
Nek iki Min. Ana. Ya. Aja tak sing ngempule nabung nganggo genter kowe mak klontreng barang. Men aku iso nyawang salahku lho, Pri. Bingunge kok ya. si gundul ta. Tanah Si gundul keluar masuk. lah India. keluar masuk mana India. Apa gak terus ki? Rak keluar masuk Gumelaring. Ndas gundul. Tanah. sekarang di mau jauh Tanah. tanah kau gundal-gundul wae lho Kowe ngepadune bayangke kok ya ana Mbak Tatini kok. apa sirah gundul keluar India. tanah